ngoyo. Ngono kaya kemaki dadak ngetutke tabuhan barang. Sing kemaki. Aku ki lho jek enom, Mas. Aku ngerti nih. Jenengan ki lho wis tuwa. Sing pekok sing Elingo lho, Mas. Sing pekok sing ngendang lho. Gak iso suwuk sing ngendang. Oh, kono jek Joko kok ya ora iso suwuk piye to? Model piye wae iso ngono? Aku ngerti nih. Nah ya. Mengkis-mengkis to. Mengkis-mengkis. Mulakno. Umur swidak kurang siji kok. Mulakno, aja kakean polah. Wis tuwek barang kaya. Aku jane njaluk suwuk nih. Jane jaya rasa suwuk ngono kaya. Beda, Mas. Password-e beda. Piye? Password-e? Heeh. Nek arep mandek ngono to. Coba nek kowe. Kowe nek arep mandek piye arep ngendekne lagu opo piye kowe? Wis, Mas. Ngono. Ampun apa kowe? Nggih. Pripun, Mas? Pripun? Iki awake dhewe nyengkuyung Mas Riyono ki digawe ngunduh mantu. Alhamdulillah. Awake dhewe sak kanca saged nimbali hajatipun Mas Riyono kalian Ibu sinten? Ibu Tukini. Terus ki mbiyen manggone ning kene saiki hijrah ning Ciledug kono lho. Lah nggih. Niki kagem Mbak Manten, Mas Manten. Mas Eki. Mas Eki karo Mbak Emilia Syuhada. Kowe nek iki AMD padha bedole AMD iki ahli madya. Lah, heeh. Aku S1 kok. Alah, setengah jenengan. Sarjana aku iki. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, cepat dapat momongan ingkang soleh lan solehah. Amin. Cepat dapat apa? Momongan. Momongan. Nggih. Ya muga-muga aku ndang. Aku kan jelimet to, Mas, barang petok jenengan pisan ayo yo. Aku ngerti. Aku prei lho pirang-pirang minggu lho. Apa wis anu ta? Cobek gak ngerti ya. Apa? Waktuku imut, aku gak tahu yang lembut-lembut. Ku cabut-cabut, ku kira rumput, gak taunya. Waktuku tolol, aku gak ngerti yang. Ku kira botol gak ngerti. Iki lagune apa iki? Loro Asmara. Loro Asmara. Aku sing nuwun. Pamundutan saking Pak Haji Purwanto. Pak Haji Purwanto ingkang pundi? Pak Haji. Waktuku cuwek aku gak tahu yang lembek-lembek. Ku kira cobek gak raba-raba ra ngerti yo. Apa? Bebek. Jiwa langkaji bogel tuwek elek. Jiwa langkaji bogel tuwek. Yo ben. Langkaji bogel elek. Yo ben. Dek iki lagune Loro Asmara nggih. Semopo? Jaya rasa yo. Yo. Tangkantun Pak Haji Purwanto. Wonogiri bergoyang. Langsung ya, Mas. Ayo.
rombongan bos-bos mie ayam Mas. Wis ngerti borong Pak Haji Purwanto sing ndi. Lah kok biayayan tekan kono? Yo aku salaman sik ngono lho. Salaman karo Pak Haji sik. Pun. Pak Haji. Mboten sanambahi pun santai mawon. Jenengan yo kepedean lho. Kalau ning masalah duit nomor 16 Pak Haji. Piye Mas? Sidake apa ora? Sidara? Sida Pak Haji nembang piyambak ya Pak Haji. Aku ngenteni gilirane sapa iki? Sapa? Pak RT. Pak Pur, Mbak Aji. Ayo Bu, Bu RT. Aku
Sing nggih. bayar Pak Gion, sing ke Pak Giono. Lah nggih, santai mawon ning kene lho Mas. Pak Cipur. Pun apa meleh? Lah nggih. Lah mau wis lho Ayo, Mas. dintekke. Aku nganteni Oh,
Asmara kalian Podang Kuning sampun katur matur sembah nuwun Pak Giono.